loron ingkang saduh sinuba suba ing pakurmatan. Nenggih katur kunjuk wonten ngarsanipun para kadang werada muda tumaruna ingkang tansah pinangselan raos ing pasedhewekan kang tansah kula tresnani. Nuhun awit keparingipun Bapak Lugito sikan Ibu Bibit Rahayu. Kula pun ikhwani jejer minangka atur pambiyor ingkang kepareng badhe hampramatisaken menggah tata laksananing abdi kelawan cara wisudan Tali Darmo. Boyong Syarat Mojo binang temanten sakaloron miturut adat Widi Widono kang sinenger wonten ing laladan padukuhan Krajan Sekawan RT Sekawan RW kalih Desa Pucung Kecamatan Bancak nderek wewengkon Kabupaten Semarang. Areng saderengipun kula dherekaken lampahing tata acara wonten ing rikalihan punika langkung rumiyin sumangga nun kula dherekaken ngangklungaken jangga nunggulaken wadana menika puja ing pepada dalem Gusti kang Maha Suci nggih Allah Subhanahu wa taala. Tan kandhut selawat miwah salam mugi tansah katur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Kanjeng Rasul anenggih Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjenengan dalah kula tenggo-tenggo menggah syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Sang Hyang para ingkang tuhu paham bekir Budi Darmo keparenga wonten ing rikalihan punika kula pun ikhwani hampramatisaken menggah tata laksaning tata upacara wisudan Tali Darmo Boyong Syarat Mojo pinang temanten sakaloron wonten ing rikalihan punika ingkang sampun kacathet wonten ing Dlanjang Seta kados mekaten wujudipun ingkang sepisan inggih pambuka kalajengaken sawanipun Syarat Mojo pinang temanten sakaloron saking sasana panglerman kinanti manjing ing sasana pinajang ya dampar dinta dampar kencana kalajengaken acara ulung tinampi utawi pasrah tuwin panampining Syarat Mojo pinang temanten sakaloron. Parandene atur pasrah samangke saking keluarganipun Ibu Saripah badhe kaslirani dening Bapak Riyando. Kalajengaken atur panampining Syarat Mojo pinang temanten sakaloron anenggih saking panjenenganipun Bapak Ustadz Slamet Fauzi. Ugi kalajengaken atur Pambagharjo Yuwono ingkang samangke badhe katuraken dening kadang kula kinasih anenggih Bapak Ustadz Nur Barok. Parandene samangke jenengipun Bapak Ustadz Nur Barok kasumbul kaapit dening Bapak Muh Nasruddin kalian Bapak Mas Budi. Wonten ing rikalihan punika samangke acara sumene sawetawis ingkang samangke badhe katur panglipur saking kadang-kadang New Adelia Musik ingkang samangke kepareng atur panglipur kanthi minyak sepiring swasana wonten ing rikalihan punika samangke kalajengaken kumandanging saperangan wawasan pustaka Jiwa Suci Wahyuning Ilahi ingkang samangke badhe kaasta dening Bapak Ustadz Muh Fauzan kalajengaken Maidatul Hasanah ular-ular becik ingkang samangke badhe kababar ugi kawedhar dening Al Mukarram Bapak Kyai Haji Ahmad Sukahir Mustafa sarjana agama MM kang mijil saking laladan Wonosegoro derek wongkon Kabupaten Boyolali lan ugi samangke kalajengaken waosan khas tunggara pandonganipun. Parandene pungkasaning acara wonten ing rikalihan punika samangke anenggih waosan hamdalah minangka panutup. Sagung para lenggah ingkang dugi hormatan
Semanten lan mekaten menggah totorotipun adi kelawan cara wonten ing ngrikalkan punika. Mugi estu panjenengan sedaya paring pujastawa, pujastuti ngantos paripurnanipun nuwun matur nuwun. Sagung para ranggah ingkang dugi hormatan. Wonten ing ngrikalkan punika kacihna wekdal sampun nedahaken tabuh sedasa langkung 2 menit. Pramila wonten ing ngrikalkan punika acara duwin acara wonten ing ngrikalkan punika enggal kapurwakan sarengan kanthi wawasan umul kitab. Sumangga nun kula dherekaken liridha ilah wali syafaati rasulillah bi barakatil fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Semanten lan mekaten menggah wawasan umul kitab ingkang sampun kawasarengan. Mugi-mugi kanthi wawasan kula wau saged nglacaraken acara wonten ing ngrikalipun punika wit purwa madya ngantos wasana manggih bagya kelawan kang sedya rahayu kang dinemu. Sagung para lenggah kang dugi hormatan dhumateng Bapak Riyando kepareng enggal kewala dados cucuk lampahipun sirat mojo pinang tematen sakloron saking sasana panglerman kinanti mancing sasana pahargyan. Wonten ing ngrikalipun punika dumateng Bapak Ustadz Slamet Fauzi kasumbul kaapit dening Bapak Lukito kalian Ibu Bibit Rahayu enggal kewala siaga ing diri rumekang ing karya ingkang samangkih kepareng badhe hanambi sowanipun sirat maja pinang tematen sakloron. Parandene wonten ing ngrikalipun punika estu kula dalah sak kanca lumantar yu adil musik wonten ing ngrikalipun punika badhe sowanipun sirat maja pinang tematen sakloron badhe kairingi kalian sholawat. Semoga New Adilia Musik. Semoga Bapak Ustadz Slamet Fauzi kalian Bapak Lukito. Para dene wonten ing ngrikalipun punika enggal kewala jumeneng wonten ing sasana pahargyan ingkang sampun kasemengtaken wonten ing ngrikalipun punika. Bapak Riyando alon-alon mawon nggih. Alon-alon mawon Pak. Biar skenarionya tambah bagus masuk syuting. Kita fokus kepada kedua mempelai. Terlihat terpancar sinar cinta raut wajah mereka berdua. Cinta yang diawali dari perkenalan sehingga berkelanjutan ke jenjang pernikahan, dan insya Allah atas doa restu panjenengan semuanya tentunya betul-betul menghantar luaskan kedua mempelai. Insya Allah nanti akan hidup dengan cinta damai. Pak. Ibu yang nganten berarti. Semoga kedua mempelai tentunya betul-betul menjadi keluarga yang penuh dengan keberkahan, selalu mendapatkan kedamaian dan juga selalu mendapatkan kecintaan, cinta sehidup semati. Amin ya rabbal alamin. Sagung para rawuh ingkang dugi hormatan, Dupius tinoto titi tataning wigati sigra jumangkah sang duta pamasrah anenggih Bapak Riyando minangka taling atur saking Bapak Sadikin almarhum menawa dene Ibu Sarifah wonten ing ngrikalipun punika saksana amor weganda dumateng pargopi di Jahanambi anenggih Bapak Ustadz Slamet Fauzi minangka taling atur saking Bapak Lukito sekan Ibu Bibit Rahayu. Kados-kadosipun kekalihipun sampun siaga ing diri rumegang ing karya pramila kunjuk katur dumateng Bapak Riyando dene sasana bin sasana katur sumangga nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Syekh Rahmat Tentrem Rahayu kabagyan kamulyan awit Syekh nugraning Gusti ingkang akarya lokonon inggih Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah kajiwa kasarira tumedak mewah tumaduk ing jiwa nggo panjenengan sadaya dalasan kula waraden sagung dumadi raharjo niskala satuhu. Kunjuk sanipun para sepuh pinisepuh kasepuhan aji ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi-pundi. Kunjung sanipun para alim ulama, para pangarsaning agami, mandhaping para santri minangka sumbering kawruhing bebudi ingkang tansah kula dalah panjenengan sedaya tenggo-tenggo menggah barokahipun linangkung donga pangestunipun ingkang satuhu luhur ing budi. Kunjung sanipun para pangemban, pangembating praja nayakaning nagari ingkang rumeksa dhateng katentremaning warga ing masyarakat Krajan kalih Desa Pucung nderek wewengkon Kabupaten Semarang ingkang satuhu manghambek berbudi ing dharma. Ligi kunjung sanipun kadang besan sutresna panjenenganipun Bapak Lugito dalasan Ibu Bibit Rahayu sak klungsa ingkang pantes kinurmatan. Kunjung sanipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit ingkang satuhu bagya mulya. Kanthi linambaran trep sila ing luhur ing budi mewah pinayungan budi kang rahayu. Langkung rumiyin semangga tansah kula dherekaken manungku puja hasta wemring puji hastuti mangestu ngra ing saandhape padaning Gusti ingkang amurbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ngrementahaken rahmat inayah satemah ing titi kalenggan punika kula dalah panjenengan sedaya saged nuhoni anggenipun panjenenganipun Bapak Lugito dalasan Ibu Bibit Rahayu anggenipun ngawontenaken wisudan tali dharma boyong basuki kanthi kebak ing kawilujengan wilujeng tanpa pambeng nirbaya nir ing sambikala. Sumangga kula dherekaken kanthi pepuji bi ikrar bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Boten kata lumpen selawat punapa dene salam. Mugi kunjuk katur dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kula dalah panjenengan sedaya tenggo-tenggo menggah syafaatipun, menggah pitulunganipun wiwit gesang wonten ing alam donya ing mriki ngantos dumugi yaumul kiamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindhan ing mriki lenggan punika kula sampun kumawani nyahak wawan pangandikan panjenengan sedaya ingkang nembe eca kapi eca wawan pangandikan boten ateges ing mriki lenggan punika kula ngira-ngira takdim kula dhateng panjenengan sedaya ananging ing titi kalenggan punika kula ingkang kedhawuhan hamaturaken punapa ingkang dados wigatosing karya menggah pisuwanipun panjenenganipun almarhum Bapak Ahmad Soli Ibu Saripah. Wondene ingkang angka sepisan lumantar kula panjenenganipun Ibu Saripah ngaturaken salam taklim. Mugi kunjuk katur dhateng panjenenganipun Bapak Lugito dalasan Ibu Bibit Rahayu kanthi pepuji assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi ageng panuwunipun mugi-mugi panjenenganipun Bapak Lugito dalasan Ibu Bibit Rahayu sak klungsa tansah pinaringan kesehatan, kebagas warasan
Lirboyo nir ing sambikala. Wontene atur ingkang salajengipun ing riklengan punika kula kinan amasrahaken Sri Atmaja pinanganten sarimbit ingkang asesilih Raka Mas Bagus Aris Setiawan miwah Roro Ayu Siti Solekah putra kinasih saking panjenenganipun Ibu Saripah. Pramila kanthi pepuji Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sri Atmaja pinanganten sarimbit sawetahaken kula aturaken dhateng panjenenganipun Bapa Lugito dalasan Ibu Bibit Rahayu. Kanthi ageng panuwunipun ing sakmangke kersa panjenenganipun Bapa Lugito dalasan Ibu Bibit Rahayu miwah kasuwunaken dening para sesepuh pinisepuh para kyai kersa paring panggulawentah dhateng Sri Atmaja pinanganten sarimbit linangkung panjenenganipun Genduk Siti Solekah magayutan anggenipun gesang wonten ing madyaning Brayan Agung tasih timur sanget. Pramila saestu panggulawentah sawetahipun kula aturaken dhateng panjenenganipun Bapa Lugito saha kasuwunaken dhateng para sepuh pinisepuh para kiai kanthi ageng panuwunipun ing sakmangke Sri Atmaja pinanganten sarimbit mboten nyebal saking satataning agami miwah nagari. Wontene menggah piswanan salajengipun panjenenganipun Ibu Saripah sowan dhateng panjenenganipun Bapa Lugito dalasan Ibu Bibit Rahayu. Mboten saged ngaturi punapa-punapa namung kabekta brayat ageng ingkang sakmonten cacahipun saestu mawantu-wantu tansah nyuwun agunge samudra pangasami ananging wonten ing wingking sampun kaaturaken jajanan peken ingkang sakmadyanipun mugi-mugi sageta ndadosaken raketing raos pasederekan lumantar bebesanan saestu panjenenganipun Ibu Saripah lumantar kula tansah nyadong lumunturing seh samudra pangasami. Wonten ing menggah pisanan salajengipun ing mbok bilih sakmangke pahargyan wisudan tali Darmo Boyong Basuki ingkang kaajangi dening panjenenganipun Bapa Lugito dalasan Ibu Bibit Rahayu sampun paripurna kula sakbaraya ageng enggal kewula badhe nyuwun pamit nyuwun tambahing berkah pangestu donga pangestu dumateng para sepuh pinisepuh dumateng para yai mugi-mugi lampah kula sak penderek sak pengombyong wiwit saking pidalipun Bapa Lugito dalasan Ibu Bibit Rahayu ngantos dumugi pidalem suwang-suwang tansah manggihna rahayu rahayu ingkang sarwi pinanggih tinepihna saking prengga boyoning marga. Dumateng para sinedan kakung saha putri ingkang manghambek bebudi ing Darmo mekaten dales manten ingkang saged kula aturaken saestu mawantu-wantu kula nglenggono anggen kula matur wiwit lekas Purwomadya ngantos dumugi ing paripurna wonten galap kang suling wicara mewah kiranging Subasita nglenggono tansah nyuwun agunging samudra pangasami. Ing wusana kula pungkasi indina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabtuhu tatas titis wijang gamblang wijiling pangandika anggenipun Bapa Riyando ingkang sampun kepareng yen hamasraken sekar semangka melisa selingkang awujudipun Sri Atmaja pinang temanten sakaloron wonten ing rikan punika ugi estu nyuwun pangapunten Bapa Riyando awit kala wau ngerajan sekawan nggih. Sanes ngerajan kalih nggih Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten ing rikan punika katuraken going panuwun dhumateng Bapa Riyando. Wonten ing rikan punika acara candhaipun nggih acara panembining Sri Atmaja pinang temanten sakaloron. Wonten ing rikan punika badhe kaselirani dening Bapak Ustadz Slamet Fauzi
wonten ing kalih punika minangka taling atur saking Bapak Lukito sekan Ibu Pipit Rahayu. Kanthi sedaya penghormatan dene Sasono Twin Sasono katur sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala jami' ni'amillah. Wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibi syafa'ah wal fadilah wal karamah wal mu'jizah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a rusdah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Amma ba'du, pangarsanipun para alim, para kiai linanggung panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Sukahir Mustafa Sarjana Agama MM saking Telatah Wonosegoro Boyolali. Ingkang samangke kita tangga mayudha hasanipun, ingkang kita hormati, ingkang kita takdimaken. Wonten asanipun pangamban panguraja saking negari, Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus RT RW, panjenenganipun Bapak Haji Samsudin Sarjana Pendidikan Islam ingkang kita hormati. Sepuh disepuh dalah ingkang pun sepuhaken ingkang sadu kehormatan rombongan Bapak pisan almarhum Bapak Solehin dalah Ibu Syarifah saking Tatah Ngelembu ingkang kinurmatan ugi temanten kekalih ingkang berbahagia grup Qasidah Modern Adelia saking Semowo ingkang tansah menghibur kita semua. Hadirin hadirat rahimakumullah. Mangga wonten kesempatan ingkang insyaallah barokah lan berbahagia menika langkung remiyin kita menuju syukur Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Bila wonten ing enjang siang menika kita saged marak sowan silaturahmi wonten dalempun Bapak Lukito dalah Ibu Pipit Rahayu wonten ing Telatah RT 2 RW sekawan Kerajaan Sekawan Desa Pucung, mugi-mugi ndadosaken amal kesaenan kita sedaya. Amin Allahumma amin. Kaping kalihipun selawat salam mugi katur kunjuk wonten ngayunan dalem baginda Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jere Nabi ingkang samangke badhe paring syafaat dumateng umat-umatipun, mugi-mugi kita sedaya tansah kagolana dados umatipun lan angsal syafaatipun. Awet ngalam donya menika langkung-langkung syafaatul udzma wonten akhirat samangke. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka talang atur saking winipun Bapak Lukito dalah Ibu Pipit Rahayu dalah keluarga ageng bilih panjenenganipun wonten ing wedal enjang siang menika boten kuwawi matur piyangga amargi kerawuhan Bapak pisan sak rombongan saking Telatah Ngelembu so para hadirin sedaya kapungsa panjenenganipun makelaken dhumateng kawula supados anampi atur pasrah temanten kekalih saking Telatah Ngelembu Kecamatan Bancak. Ingkang terutami bilih kala wau duta caraka piyambakipun Bapak Solin almarhum Ibu Syarifah ngaturaken salam taklim dumateng Bapak Lukito dalah Ibu Pipit Rahayu keluarga ageng wonten ing Pucung wonten ing wekdal menika kula jawab kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kalih duta caraka piyambakipun Bapak Solihin almarhum Ibu Syarifah ngaturaken temanten kekalih non inggih Aris Setiawan kalian genduk Siti Solihah wonten ing wekdal menika kula tampi kanthi rena lan penggalih asta kalih kanthi ucapan bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil alil azim. Mugi-mugi temanten wonten ing wekdal menika ingkang pun walimai paringana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk doa panjenengan sami. Amin Allahumma amin.
Lan insya Allah saking Bapak Lugito dalah keluarga ageng wonten ing telatah RT kalih RW sekawan Kerajaan Sekawan Desa Pucung menika mboten badhe pinten-pintenaken putra mantu utawi putra piyambak insya Allah menika badhe karengga kadidik katarbiyah kagulawentah mederek kemampuanipun Bapak Lugito dipun anggap putranipun piyambak keranten menika inggih ragil insya Allah ya dikon nang Pucung menawi mawon nggih. Lan insyaallah niki Kang Mase Mas Aris Setiawan niki ya Bapak Kiai saking Banjarnegara. Nan nggih Bapak Kiai Mustaqim Al Ghazali insyaallah samangke menika kesanipun nderek-nderek antarbiyah andidik anggulawentah insyaallah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun kala wau keluarga ageng saking Bapak Salih almarhum sowan bedol kimpul kathah kadang sanak sederek ingkang dipun asta ingkang dipun boyong dhateng Pucung menika mboten ngrepoti mboten ngrebeti dhateng Bapak Lugito dalah keluarga ageng wonten ing Pucung malah ndadosaken regengipun pawiwan ing wedal menika matur nuwun sanget jazakumullah asal jazak panjenengan sami sampun kersa nderek mangayu bahagia saha mangestoni wontenipun pawewan ing wedal enjang siang menika. Lan salajengipun bilih sakmangkih pawewan menika sampun paripurna daya-daya saking keluarga ageng Bapak Salih almarhum saha Ibu Syarifah badhe nyuwun pamit bidal saking Pucung dumugi dalem sowan-sowan mbok bilih rena leganipun manah menika kasuwun sumuni sak antawis ugi nak pura nyipeng wonten Pucung nggih niki daleme yo kathah niki daleme Pak Lugito niku Pak Lugito sedaya nggih niku muat insyaallah nggih nak kersa nggih nak boten kersa nggih nderekaken sugeng kondur saking Pucung mugi-mugi dhateng lembu sing ngono kae nggih paringana sehat wal afiat nggih sing ngono kae nggih ya padha karo Pucung beda tipis jadi gua bilih kapesta kondur namung ndherekaken sugeng kondur mugi-mugi panjenengan sami samangke kondur saking Pucung dumugi klebu paringana sehat wal afiat salamet ulujeng boten wonten halangan setunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Kula kinten boten paring matur kula boten saged basa kaya dalang Pak nggih. Niki kula namung piyantun lumrah Pucung sabane ngalas TNI AD Tani Angkatan Duran. Jadi nak kon basa kaya Mas Ehwan ora iso. Jadi sak madya mawon. Makaten mbabila wonten kelepatan kegarangan nyuwun ngapunten ing usana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadya keplasing jemaring anggenipun Bapak Ustadz Slamet Fauzi Kinan Hanambi piswanipun saking keluarga agengipun Ibu Syarifah ingkang mijil saking Latan Lembu Bancak dari Ungkon Kabupaten Semarang ugi kepareng Hanambi Syartmojo Pinang temanten sakloron wonten ing ngrikan punika estu kula aturaken kuing panuwun kang tanpa winates dipajang kono Mas ayo Mas mesti sewake nggon kursi pinajang. Ya matur nuwun dumateng kekalihipun Bapak Riando kalian Bapak Ustadz Slamet Fauzi wonten ing ngrikan punika ingkang sampun kepareng Marogo wonten ing Adi Kelawan Coro wisudan Tali Darmo Boyong Syartmojo Pinang temanten sakloron. Sagung para lenggah ingkang dugi hormatan wonten ing ngrikan punika dene tumabak acara candhaipun. Anenggih atur pambagio harjo yuwono wonten ing ngrikan punika janjanipun Bapak Lugito sekan Ibu Pipit Rahayu kepareng badhe matur priyangga anamung sagedipun kandhek wonten ing Jojo pramila kunjuk katur wonten ing ngrikan punika nyuwun ugunganipun saking kadang kula kinasih Bapak Ustadz Nur Barok parandene jumenengipun Bapak Ustadz Nur Barok kasumbul kaapit dening Bapak Moh Nasruddin kalian Bopo Mas Huti.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Nuwun kepareng kawula nuwun. Nuwun kunjuk ngarsanipun para pepunden pinisepuh ingkang satuhu pono ing panawas miwah lebda ing pitutur. Nuwun kunjuk ngarsanipun para alim, para ulama. Ninanggung kunjuk ngarsanipun Bapak Kiai Slamet Fauzi. Nuwun kunjuk ngarsanipun Bapak Kiai Lukman Ramadan. Nuwun kunjuk ngarsanipun Bapak Kiai Imam Nawawi. Ugi nuwun kunjuk ngarsanipun para kiai, para asatid ingkang boten saged kawula sebataken setunggal bapa setunggalipun. Ninanggung kunjuk ngarsanipun Bapak Kiai Haji Sukahir Mustafa ingkang samangke kita dhereki menggah fatwah ugi mauidhatil hasanahipun. Nuwun kunjuk ngarsanipun para pangembating praja satriyaning negari minangka panduming kawula dasih ingkang kinasih. Ninanggung kunjuk ngarsanipun Bapak Kepala Desa nun inggih Bapak Haji Samsudin SPDI minangka songsonging agung wonten ing laladan Mucung punika. Nuwun kunjuk ngarsanipun para brayat Baraya Wira Tamtama pangombyongipun pinanganten putri nun inggih keluargi ageng Ibu Syarifah ingkang mijil saking laladan Lembu Kecamatan Bancak Kabupaten Semarang. Mugi tansah kita akan anggenipun lelenggahan ngantos paripurna pawiwahan prasaja agung wonten ing kalodhangan wedal siang punika. Nuwun kunjuk ngarsanipun para tamu undangan kakung miwah putri ingkang satuhu dahat kinurmatan. Boten katalumpen dumateng ngarsanipun pinanganten kekalih ingkang berbahagia. Ugi kunjuk ngarsanipun para werda muda tumaruna ingkang satuhu kawula tresnani. Ing madyaning pawiwahan prasaja agung punika Hamid Sewu kepareng kawula hanyar wuwus kanthi kumawantun ngadeg nganyer jumantaka wonten ngarsa panjenengan sedaya kanthi nilar suba sita miwah tata krama. Sedaya wau kapekta hawit mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Lugito. Kawula ingkang kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang dados wosing gatining sedya wonten ing adicara pawiwahan prasaja pamboyongipun pinanganten kekalih wonten ing kalodhangan siang punika. Ananging saderengipun kawula ngaturaken menggah ingkang dados jejibahan kawula sumangga kawula dherekaken tansah memuja
memuji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Sarana sih kawelasan rahmat taufik hidayah saha inayahipun katitik wonten ing kalodhangan wedal siang punika kita sedaya saged makembal manunggal nuhoni pamurutipun dakwah undanganipun Bapak Lugito Putra Kula Wangsa kanthi kawontenan karaharjan kabagas warasan boten wonten pambengan setunggal punapia. Sumangga raos syukur kita ikraraken kanthi wasan tahmid biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat miwah salam mugi tansah katur kunjuk dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuninggi setunggalipun mabi ingkang waget maringi syafaat dumateng umatipun. Mugi-mugi panjenengan sedaya dalasan kawula estu kagolongaken tiang-tiang ingkang pikantuk syafaat pitulunganipun minat dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Sagung para rawuh ingkang saduhu dahat kinurmatan kanthi raos bombong saha monggo ing penggalih Bapak Lugito boten kuawi matur prayangga pramila panjenenganipun Bapak Lugito angreksaya dumateng badan pribadi kawula sak perlu hamatur dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Panjenenganipun Bapak Lugito ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh menggah karawan panjenengan sedaya. Karawan panjenengan sedaya katambi kanthi ucapan marhaban ahlan wa sahlan bi khudurikum. Mugi tansah hanya kecaaken anggenipun lelenggahan ngantos paripurna pawiwahan prasaja agung wonten ing kalodhangan wedal siang punika. Ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak Lugito lumantar kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mbok bilih panjenenganipun Bapak Lugito Hawit Jawat Asta dumugi ngaturaken papan palenggahan ugi pasugatan ingkang boten trep kalian karawan panjenengan sedaya lumantar kawula panjenenganipun Bapak Lugito nyuwun gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lengkap ingkang angka 3 nuninggih panjenenganipun Bapak Lugito nyuwun edi pangestu pandonga panjenengan sedaya. Ing mbok bilih panjenenganipun Bapak Lugito sampun netepi darmaning asepah nuninggih ami waha suta mahar gyosiwi hangicap kabulaken nuninggih Nak Mas Bagus Ari Setiawan ingkang sampun kajatu krama putrinipun Ibu Syarifah nuninggih Nak Mas Ayu Siti Solihah. Mugi-mugi kanthi karawan panjenengan sedaya nderek-nderek tetungga pinanganten kekalih ingkang badhe lelumban madyaning gesang tansah pinayungan rahmating Gusti ingkang murubeng jagat. Dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Jangkep ingkang angka sekawan panjenenganipun Bapak Lugito maturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk ngarsanipun para sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun kepareng hambiyantu awit bondo bandu iguh pertikelipun sehingga dados angregengaken pawiwahan prasaja punika. Lumantar kawula panjenenganipun Bapak Lugito nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sagung para rawuh ingkang satuhu dahat kinurmatan kawula ingkang kapidedah talang basa saking panjenenganipun Bapak Lugito estu kathah kekirangan kalebatan anggen kawula matur saestu kawula nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pindhan. Ing usana kawula akhiri kanthi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
kanthi cetha trawaca tur pangandika hangarah prana. Anggenipun Bapak Ustadz Nur Barok kepareng angaturaken atur pambagyawarja Yuwono ingkang minangka taling atur saking panjenenganipun Bapak Lukito sikan Ibu Bibit Rahayu pramila kunjuk katur dumateng Bapak Ustadz Nur Mubarok katuraken gunging panuwun ingkang tanpa winates. Sagung para lenggah ingkang tunggi hormatan dene tumapak acara candhaipun nggih sumene sawetawis. Pramila kunjuk katur dumateng kadang-kadang Forkap utawi Forum Kerajaan Papat ingkang pun pandegani dening Roko Mas Hari. Pramila kunjuk katur dumateng kadang-kadang Forkap kepareng nglarapaken pasugata ingkang sampun kacaosaken ing wingking ugi katuraken dumateng para tamu sedherek kagung Mbah Pundi dan para lenggah ingkang tunggi hormatan wonten ing titik kalenggahan menika. Wonten ing rikala menika kanthi miyak sepiring swasana kepareng kula sak prikanca lumantar New Adilia Music tembang-tembang religi Indonesia derek bingah derek atur suka parisuka atur panglipur dumateng panjenengan sedaya wonten ing rikala menika kepareng marak sowan malih wonten ing siang kalenggahan menika estu sowanipun Gendok Ayu Eva Kaila kang mijil saking lalatan kutha Solo Tiga Hati Beriman. Kunjuk katur dumateng kadang-kadang kaniman Forkap Forum Kerajaan Papat enggal kewala nglarapaken pasugata ingkang sampun kacaosaken wonten ing wingking. Sumangga nuwun. Iya kembali warasuan malam mantan New Adelia. New Adelia. Ya ini nyarengi sinoman ngaturaken dedaharan. Betul. Ini tidak lupa diucapkan dulu buat mempelai berdua. Selamat berbahagia, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah berkah barokah bahagia dunia akhirat amin ya rabbal alamin. Juga lekas dikaruniai putra putri yang solih dan solihah. Amin. Ya ini besan dari Lembu ya Pak, Lembu Bancak ya. Sederek saking Lembu. Alhamdulillah juga ngerawus Kubinara Ibu. Monggo dipun rahapi. Ya ini satu tembang Mas Iwan. Ini satu tembangnya spesial buat mempelai berdua. Buat mempelai berdua, Nduk. Semoga lekas diberi momongan. Ya, amin. Nanti Mbah Huti ngomong cucunya juga dilelo-lelo ledung itu ceritanya. Ayo langsung aja kita hantar luaskan bersama New Adelia Music juga kerja bareng bersama New Jangkung Audio Rental Production. Lelo lelo ledung anak lanang nandur jagung cilek ngaji besok gede dadi wong agung cilek ngaji besok gede dadi wong agung. Allahumma amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sami kesaken dedaran salawat rahmat. Sugeng agar rapi masuk kotanya sampun kasamang tonton ngarsa panjenengan sedaya mugi kadar kanthi iso sesek iso sedaya kekarengipun saking keluarga timur bombol kita tansah ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindho. Matur sembah nuwun.
cilik-cilik ya, New Dek. Adelia. Betul. Cih, kembali Mas Iwan. Nggih, matur sembah nuwun Nduk Kembali, Cih. Eva. Nduk Eva. Dalam. Wonten ing rikalingan punika estu kula niku kerawuhan sesepuh kula. Oh ngaten. Ugi pepunden kula. Cih. Niku saking pucuk gunung kono, Nduk. Oh nggih. Menika nyuwun donga pangestunipun Bapak Kiai Suarlin kalian Bapak Bapak Rianto. Estu. Oh nggih. Ora lali Pak Nawi iki yo boloku dhewe iki. Pak Nawi nyuwun edi pangestunipun. Ugi wong Lembu ki kathah seniman, Nduk. Seniman nggih. Bapak Kiai Suarlin menika nggih sesepuh kula, nggih senior kula, Nduk. nggih. Beliau adalah juga pemain ketoprak. Nduk. Oh ngaten. Jadi nek delok toprak ki mesti ono Pak Kiai Suarlin. Nggih. Mungkin menawi badhe sarangan Nggih, New Adelia. mangke sarangan semonggo. derek atur pangliput dhumateng para rawuh menika. Seniwati ya eneng, Nduk. Seniwati yo enten Enten kathah sanget. Mbak Endang nggih Oh rawuh. nggih, Mbak Indah. Alang sanesipun Nanti kathah ditunggu sanget seorang Mas saking ya. Lembu. Ora kalah pucung ki yo akeh, Nduk, sing Akeh. seniwati juga akeh. Alhamdulillah. Mbak Irma kita nek rawuh mriki. Oh ngaten. Nggih, nanti ditunggu suara Masnya. Nggih. Mas Yanto juga hadir di kesempatan kali ini, juga Mas Ahmad. Saking semua ya hadir, matur sembah nuwun, matur thank you. Cek. Bisa duduk kembali. Cek? Kembali. Nggih, matur sembah nuwun. Juga di kesempatan kali ini sembari kita menanti nanti kehadiran Al-Mukarram beliau Bapak Kiai Haji Ahmad Sukahir Mustafa, Sarjana Agama MM. Ini merupakan tema edisi maupun profil di kesempatan yang indah ini, dan juga sebentar lagi kita akan mendengarkan tausiah wal irsadah yang akan diwakilkan beliau. Dan insya Allah mudah-mudahan kita semuanya nanti bisa mendapatkan syafaatnya dan juga mendapatkan hikmahnya dalam tausiah wal irsadahnya, dan juga insya Allah mudah-mudahan kita semuanya kagem gesang sambutinanipun tentu. Oke, tidak lupa saya ucapkan banyak terima kasih, juga selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai dari New Adelia Musik, juga bermunajat kepada Allah, juga mendoakan kedua mempelai semoga betul-betul menjadi keluarga yang berpredikat sekaligus mendapatkan gelar sakinah karena Allah, mawaddah karena Allah, dan juga warahmah karena Allah. Amin, Allahumma amin. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Baik saudaraku, untuk kali ini kita kedatangan salah satu artis topnya Jawa Tengah, juga merupakan bintang tamu kita di kesempatan yang kita ini bersama New Adelia Musik. Tentunya hadir di tengah panjenengan semuanya, siapa dia kalau bukan Non Irna Hera, hadir untuk panjenengan semuanya. Ayo Duk, cengar saking sasana pelenggahan tumuju sasana terbang libur. Aswan malih. Kembali bersama New Adelia New Adelia. di season yang kedua. Belum deh ya Mas ya. Iya Masih betul. lagi satu. Ini masih bernuansakan tembang-tembang qasidah campur Iya. ngaji. Ngono, Duk. Nada dan dakwah, Duk. Nggih. Jadi New Adelia Musik saiki ora gur dadi tontonan, Duk. Dadi Iya. tuntunane para alim ulama dan juga di yang hadir di kesempatan kali ini. Laras. Terkhusus buat kedua mempelai. Iya, Ngono, Duk. Saiki dikai sing rada rancak apa sing kalem, Duk? Sing kalem-kalem Rias. Oh, kalem melih. Nggih. Nggih. Terkhusus Lagu- untuk kedua mempelai. Oh, kedua mempelai. Nggih. Semoga hinggal kewala atur panglipur dhumateng panjenengan sedaya. Sugeng midhangetaken. Masih bersama New Adelia.
satu tebang terspesial terpikir serabi